Mbak paten. Pateni kak nih pateni. Mijet awak panas sih malah mau enak seneng aku. Enak. Ya ora rasa-rasa, buyek ngono ta. Ya iya. Termos ini tas iki. Kodok es panas tes banjir iku. Siaga 3. Ngomong terus sedih. Nggon aku aman jaya malah. Orang sudah roh ketok. Aku nek krungu krosak berarti banjir. Enggak krosak ya berarti enggak. Ya tau video to, watokmu lho semredok menah. Anu Kena. greng ngono. Awakmu juga, Pak? Yo ora rasa aku banyu putih. Hah? Banyu putih aku ora mangan popo blas. Makan mosa nanti? Ing jero tas. Tetes Eh? Tasnya di? Kuwi lho. Ya kowe iki bae anget ya malah menak ta. Agak. Anget banget. Banyu putih panas. Sintayong dipecat iki piye iki? Salah dhewe ora diterjune pemain sing. Lho FF ora penting lho. Ora resmi apa oleh karo klub e. Tapi kan yo anu Pak, carane koyo Piala Duniane Asia Tenggara. AFF kuwi angane kudune kan mau pertaruhkan anu lho negara. Kan jenengan kan tau menang. Tahu juara. Iki malah meleto. Pemain individu nih salah kabeh. Pase ya nyerupuk. Ya Sintayong ki taktike ngono-ngono kuwi ya untuk ora tau rubah. Ayo buat diganti Belanda gitu. Sekarang juga so Maret. coba lain kali Cina gitu. Insya Allah lolos ya syukur. Ora ya turun omah rugi nek naturalisasi oke. Kane larang. Nah akhirnya mau ya. Balik nang negara niku. Anakku dinoe suwi. Dinoe ngetoke suwi ya. Sama. Bos arep lamaran iki. Malah sadurunge udah cepet.
wondang aku ngene aku ki ora apa-apa karo krungu wong krungu. Lah aku krungu nek kingkene lagi kowe omong kuwi to nek rawe omong aku ya ora. Berarti ning warunge Agus ron wondang. Lah ning ndi sing mbok omong? Dari wong tuwek wong lorane kok malah krungu ya. Kira rabi prek ngono. Iya. Kono yo udan terus ora nek. Kono udan terus ora. Gandas ora enak benek iki. Dah. Ya opo ngomong. Gandos, glenteng, reko. Iki sanem-nemu ya. Eko iki kan sapa? Ikone Oh, Bari. Bari. Oh. Ora tau piye ngono kok. Ane kudu ngono wae. Mene nek kirane ongkel dan wong nganu nggo wong dalem ya. Mari yo anu Brek. Dek iki gak pengen golek kesibukan kerja ngono lho. Tapi nek dipikir ya wae gandos ini kerja lho. Iya, Pak. Tapi kok piye ora pengen ndang golek gandengan kok piye Ya, kok kok cocok kopi. ya iya. Kok milih ae senengane. Aku kaya anu iku ya wis pokoke aku umur 35 nek ora kandang ini arep jalur langit tenan ya aku wis. Jelalahi arep 35 iki temokne dipertemukan. Kenalan sih. Tahu bocet dolan urung? Ya pertama ketemu kae Tahun baru ya. karo tahun baru kan. Nek bocet dolan anake melu, Pak. Lah ya ora wis kelas 3. Ah, ya ora isi dhewe ya. Demben pisanan nyusul nggur njuk sangu buke. Endi? Ngawi kan. Jajah sih ora apa-apa. Ora sama. Ya, kowe wong nek sak umur kuwi bute kan ya nerima kuwi lho sing jelas wong ya wis padha Lagian tuweke. apa sing digolek? Nah, wong wis padha tuweke. Lah iya. Rasa aneh-aneh lah. Iya kok Pak. Sing golek sing piye? Ya ya kecuali nek cinom lho iso milih-milih. Ya Umur kaya jaman. ngene milih-milih ya tiga rapi-rapi. Gak jamane. Bun biyen sing tak kenal kowe ki sik tau munggah ora Pak? Rere. Ndi Nganjuk ya? Heeh. Wis jare serabi. Wis nyanak stok. Masa Iya. aku Kan cahe jane akad ya jane. Wong krempeng. iya. Kuwu. Wale. Iya cek ngono kuwi. Iya. Iki gawane, emang gawan bae. Kita manggone ning Medion kita. Maksudnya bar bayi ya kawan. Gak, ya padha. Tapi kok nek manggone Medion ora tau ngetok blas. Paling Nganjuk. Iki kan di nomere. Gak. Mbiyen bagian ngetere tuku solar, admin dhuwur. Kene tak gue jelek awakmu ya keruwen kaya apa jenenge. Aduh, kaya peyek. Apa to Pak iki? Lho delokno iki. Terus
Piro bobotmu ki aku? Aku ngerti lho ketake malah lara cah. Nek ngarani cah lara kan. Mbuh lara apa go tem. Gak Modele piye ngono? garing kurang subur. Lah an kuwi malah aku kan anu kan biyen pas sing wedok Anwar kuwi sing wedokan. Ning omah golekno kanca-kancamu ah. Luar. Iya. Eh. Ya, terus dikenali wong Yogya arep dikenali wong. Gah wis ngono ae to. Ada mengene iki cedak-cedakan ya, penting kena ditampung nggo motor. Ora meno. Iya. Ya ada. Iki kanan kiri lho ora. Kan kadang gringgingen. Nang kene lara ya. Oh, tanggo kalir tenan luwe. Gak mangan ratian mangan. Jawa berarti pijeti ya otomatis luwe to. Lah iya iki wis luwe. Ndang karya kan ngono kok. bakal turu terusan. Ndang karya ngene men. Kan ngopokne pisan ngono. Kita kan kok bakso. Gua musik banget. Anu lampu jalan mati kabeh ta, Bro? Iya, petang. Udanan sing urip kene tok, iki telu. Iki badminton awame. Tinggal Undang wong mobil piro. Dua sama malam minggu malah enak. Iya. Oh, Masjid kan sepi no. Budhe ning ndi ya? Iki malam apa? Malam Minggu kok. ya, makanya. Masa ning Nganjuk. Biasanya aku mulai ke bar magrib iki enak wong nang masjid iki belan malah tutup. Mobil Wito yo ora enak. Nah, kuwi barang tahun baru jare sepi ya ngomongnya. Pira apa. Sing rame Madiun. Yo. Mbang apine lu ronggon alun-alun karo ning Pahlawan. Arep Pawu. Tapi ya percuma lho Pak ndelok mesti muacet tok. Parkir yo angel aduh karo aku. Kesel. Bener ning omah kuwi wis pengen apa ngono Ya ya. nuruti ngono kuwi yo. Ya.